Just Satu lagu koleksi bareng Ernada Musik. Asia. Sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing njaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene tak tompo apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane mergo ora disangka tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men ana sing rusak omahe Ernada Musik. setelah ini dimohon untuk rekan saudaraku dari Mas Danu. Setelah ini boleh untuk gabung bersama kami. Wasik. Karina ayo. Yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing njaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso So ayo disangka tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane yen men ana sing rusak omahe Spesial sila keluarga besar dari Syekh Bulu yang kami hormati Bapak Kasri, Ibu Basmi, diberikan untuk putra tercinta dari Ananda Ahmad
Dwi Sumalikin dan juga dari Adinda Siti Romantika, Putri Bapak Terminto, Ibu Mas Tuti. Semoga menjadikan keluarga bahagia, sakinah, mawadah warahmah, istiqomah dan barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Let's fly. Askia Audio Music. Ayo Mas Bagas. Gapro Audio. Arnaka. Yen pancen kudu pisahan aja nganti anak korban ninggalan dhewean. Mbah Rom, Sugeng Winara Mbah Rom. Hey. Ora ono sing sogok keri-keri ya. Coba kita pasang kuda-kuda sayang gorengnya. Ya. Solo, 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 solo. Oh, Yo.